Pacaran men sama pelingsingan spesial. Pelingsingan diputer ye. Nah, biasanya modal kuning Pak De. Niki pelingsingan nggih. Pak De joget. Iya, masuk De. Angin ilang digayang cahya muda campur sari. Mas Kino tadi monggo Dek buket. MC biasanya sacet karo kue kok seket ngono iki piye jan. Boleh ke 5 ngunan barang harapan. Sajake Pak Deratmen gila malahan karo kue kuwi. Aku ki tak rong tak batalke wayangan dino iki lho. Dirane Pak Deratmen lho. Harga 5 ngunan terus 50. Lah kuwi ya wis alhamdulillah lho. Matur nuwun. Alhamdulillah. Lebone, Dik. Pak De joget monggo. Joget kesane gayeng mangke kula tarik-tariki. Nggih, Pak nggih. Monggo Pak De. Pak De jane. Kowe dirasani bapake iki. Piye? Kuwi te bojone bogel ayu men jare. Alah, Pak, nggih. Bapak percaya enggak kalau saya istrinya Mas Bogel? Kuwi mau ngrasani. Percaya enggak Pak kalau saya istrinya, Pak? Percaya enggak, Pak? Bogel golek bojo ayu men jare. Iya, jare. Iki boten bojo kula, Pak. Pak, nggih. Pak Di, digayengke. Pak, ayo direncangi. Nah. Yo, karo aku. Halo, Pak. Ya. Iya, punya lagu enggak, Pak? Enggak punya. Hah? Ngerti Jawa enggak, Pak? Ngerti Jawa enggak? Takut. Ah, takut. Padahal orang tak ngapa-ngapa nih kok wis takut loh. Bareng sepuluh pepanggilnya. Thank you.
napa? Dilajeng napa, Pak De? Lalu janji. Pak De nyanyi nggih. Nyanyi nggih. Mboten napa-napa, sareng kali kula. Kuwareken napa pripun, Nung? Kuwareken, Mbak. Kuwareken nggih. Bareng sampun pepanggihan ya. Thank you.
napa malih? Nggih. Ampun, ampun Pak De. Oh, loh, Pak De penak to. Agak sedilik lho jano. Penak to. Aja kaya Mbah Bokil mung dhewe lho. Iya. Tutup nggih Pak De nggih. Oh, sugeng rawuh menika kagem rombongan pundi menika Pak De? Oh, keluarga besar Kebumen. Kayak kue ya Mas ya. Nah, sak rombongan. Mas, masuk sini Mas. Keluarga besar Kebumen, masuk-masuk. Nah, ben ketok wajahe ta ya. Jan-jane komen hengeni. Yeah.
Ninggal katresnan. Janjane kowe nang endi? Bye.
sesarengan cahya muda. Bosku, ayo. Kebiar Republik Indonesia, hari kemerdekaan Republik Indonesia. Yeah.
Oh, masih bersama campur sari Tahya Bunda. Yo. Oh yeah.
Larak mau buat nabit, mau pergi nyur duit, ngomong ini, ngomong ini, pergi golek duit, yo. Matur sembah nuwun.
Bosku.